Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Tenan. Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang tekon pergi ora. Lho, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mik apa kok mik kowe? Mik niki to, Pak. Kuwi ora iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mik semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong salah. Ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Heh? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sapangan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek enek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus dirijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Ayo omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa? Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhine pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit gonjang-ganjing. Para bukang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Angap kang jalani Serno larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang. Goro-goro. Goro-goro. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane? Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya. Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndak. Namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono nggih. Ngono iya omong.
Petruk omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng. Ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah, Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedekne Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman mangku. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wow, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request Mirengaken, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat meh. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak nang Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan teng mriki. Heeh, engko turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat
Lek ngeprabuan tertenan lek pas iki. Banter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih Bu. Nggih. Lah niki semangat ae, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih Bu, kula dereng Bu. Ya, ya. Ayo Bu, monggo. Nggih. Tuhan. Kok suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih Mas sing penak. Nggih. Cakno. Suarane Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara. Iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhe dalang. Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lar lan kita ala sangkar. Nangke-nangke. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Pilek. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbinge piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ayo muluk nih. Ayo. Ijo. Main Nyui. aku nek nuwi ora enak-enak lho. Wingi mongoke ngondang Nyemang lho. Nyemang yang ame Banyuwangi lho. Lah iya kowe sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku iki wedhuk ndoro wae opo. Iki nyanyi nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kalimya
Ya. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Kok malih mari mboten miteng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tetno. Oh, nggih, nggih. Monggo. Bagong ya iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak non non berarti rusak lagu ngono ya. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara. Monggo. Kita ya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. oh ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cano. Cakno. Geralen napa nampak gerejakan?